Ya, sesi kedua. Sesi kedua. Tak jabut kok. Lali. Oh, lu makane. Dan kan ditok gede men cah. Ora kok mau kok kita cilik kok ora nek kok sampe ngarbo kok buri cek karo ngene sikit kae bumbuan kae. Sikit Arianto menonton tidak? Kalau sapi mulik 82 kae nek iki kok ya 850an ya nek. Yo. 850 yo, 850. Kenal ya guys. Tempat anak-anak ya. Lagi puas sak jodoh lho. Lagi puas sak jodoh. Lagi puas sak jodoh. Bose Wonorejo Tulungagung plat AA 3 digit. Siap. Ayo. Petong atau sweda kali mo tak papat, tak papat. Petong atau sweda papat mas. Petong atau sweda papat. Poel sejudo. Oh malah ngancep aku ibu lah dalal. Belayang karena buat metune kok buat ini ram. Jenok kita tok nih setahun kasut enggak. Ayo. Wah, sabine ngejak gocek le. Sabine ngejak gocek ya. Gak tau metu blas wis sak peranaan dhewe. Wah, sapi gede kok ora wani nimbang. Awani mbak kaya kono kae. Untuk hari ini sekian. Sapi lur gede ya kesel. Mas Joyo Maruyo kuwi kelonggar men cah. Bos PLN ya ngono kuwi ya. Karo ngopi karo utut ceger iki. Bos Rudi Kurniawan, selamat menonton. Wes habis. Masih ada berapa ekor tapi ora ditimbang. Sapi ini cilik-cilik. Golek sing gede-gede tok. Bos Andang karo bos Agung. Iya, guys. Sekian, bos. Wassalamualaikum.